Panjenenganipun Bapak Bupati Temanggung, Bapak Agus Setiawan SE, sarta sagung rombongan para tamu agung tumuju wonten ing Panti Raharjo, Pengetan, Perti Dusun Lamuk, Desa Kalimanggis, Kecamatan Kaloran, Kabupaten Temanggung.
Nuwun, kula nuwun wonten ngarsa penyanipun Bapak Carik Sekretaris Desa dalam perangkat desa Kalimanggis ingkang tuhu kawula hormati. Nuwun, kula nuwun wonten ngarsa penyanipun Bapak Pangarsa Dusun Bapak Kadus ing wewengkon Desa Kalimanggis ingkang tuhu kawula hormati. Wonten ngarsa penyanipun Bapak RW, Bapak RT, tokoh agami, tokoh masyarakat ingkang kawula hormati. Nuwun, kula nuwun dumateng sangyaning para adilenggah Kampung Sumawana Putri ingkang pantes sinunggata sagunging pakurmatan. Kanthi linambaran trapsira Ibu Timbah ngaturaken sewu agunging aksami sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken kunjuk pujo puji sahandap pepadaning Gusti ingkang murbin dumadi ingkang tansah mbabar nugroho satemah rahayu sagung dumadi tansah kajiwa saha kasareya dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Mugi linepat saking beduka so tinebino saking saweliring sesentu dene kawula tiyang ingkang cubluk ambale lukuran ing seserpan ajiran ing samukawis aku mawani lumarap atur wonten ngersa panjenengan sadaya satemah hanggep gempil kamardikan panjenengan sadaya hangge nembe eca wawan pangandikan kepareng kawula hambuka wiwaraning suka duaraning kandha wenganing wicara hangaturaken menggah reruncening adicara pengetan adicara adat perti dusun lamuk ing titik kalenggahan punika ingkang sampun rinakit dening sagung kadang juru paniti laksana meninggih kadya makaten adicara urut sepisan meninggih pambuka alajengaken adicara urut kalih meninggih atur pambagyo harjo yuwana basuki saking kadang juru paniti laksana alajengaken adicara urut 3 meninggih Wedhar Sabdo. Wedhar Sabdo ingkang urut sepisan saking anggota Dewan utawi anggota DPRD Kabupaten Temanggung. Wedhar Sabdo ingkang urut kalih saking penyanipun Bapak Bupati Temanggung. Sangyaning para adilenggah Kampung Sumawana Putri ingkang ambeber pundi dharma. Tumampa adicara urut sepisan meninggih pambuka. Sumangga hamrih rancaking adicara wiwit purwa madya ngantos dumugining paripurna. Sumangga adicara pengetan perti dusun lamuk Desa Kalimanggis ing dalu punika kita sesarengan buka kanthi hangang nglongaken jangka manengku puja midheret kapitadosan panjenengan sowan-sowan manengku puja kawiwitan. Manengku puja paripurna. Tumapak adicara urut kalih meninggih atur pambagyo harjo yuwana basuki saking kadang juru paniti laksana ingkang badhe kaaturaken dening penyanipun Bapak Eko Budi dumateng ingkang tuhu kula hormati nyuwun Bapak Eko Budi sasoro sabdo kawula aturaken nuwun. Matur nuwun kodal ngampun paringaken kula. Nuwun kula nuwun. Kanthi badhe raos pakurmatan dumateng sanes lasuk agami Buddha. Kepareng kula kunjung sila santi namo Buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Swastiastu. Salam Rahayu Lucu dumateng panjenengan sedherek kula. Katur dumateng panjenenganipun Bapak
satu kehormatan. Katur dhumateng panjenenganipun Bapak anggota DPRD Kabupaten Temanggung ingkang tansah dahat sinudarsana. Katur dhumateng Ibu Camat Kalurahan ingkang saduh pantes sinunggata sekaring pakurmatan. Katur dhumateng Bapak Sekretaris Desa Kalimanggis saha sedaya staf Desa Kalimanggis ingkang tansah kula hormati. Lan ugi katur dhumateng Bapak saha Ibu kados wonten ing wewengkon Desa Kalimanggis ingkang tansah kula hormati. Boten katalumpen katur dhumateng Bapak saha Ibu Sutrisno Budaya nggih katur dhumateng Kidalang Mbak Sinden ugi para kadang pradonga ingkang tansah jinareng manah. Lan ugi katur dhumateng sagung warga Dusun Lampuk ingkang tansah bahagia mulya. Ingkang bilih pasadeyan kula namung titah sawanta ingkang kapurba kawasisa dening Gusti ingkang murbeng dumadi. Pramila kula dherekaken tansah caos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Satemah ing wekdal dalu punika panjenengan sedaya dalasan kula saged makempal saha nyawiji wonten ing sasana budaya kanthi winantu kawijinan kalis ing rubeda nir ing sambikula. Lan mugi-mugi kabahagiaan kasantosan tansah kapurba kajiwa kasalira waradin sagung dumadi. Salajengipun linambaran sedaya tamasa andhap asori manah keparenga kula semula atur wonten ngarsa pansadaya. Nun nggih kula ingkang piniji minangka sulih saemanipun sedaya kadang juru panitia laksana kinenhang ngaturaken menggah wedharing upacara saha adicara prengetan Perti Dusun Lampuk taun 2019 ing wekdal dinten menika. Langkung rumiyin keparenga kula ngaturaken pambagya harja wilujeng sakrawuhipun ingkang sadaya hormatan Bapak Bupati Temanggung Sugeng Rawuh Sugeng Pinarak saha Sugeng Hamirsani ringgit wajucal sedalun atas kanthi mardu mardikani. Boten katalumpen kula ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng sagung para rawuh sagung para pilenggah wonten ing wekdal dalu punika sugeng pinarak kanthi mardu mardikani. Salajengipun keparenga kula ngaturaken menggah babaring adicara saha upacara prengetan Perti Dusun Lampuk Desa Kalimanggis taun 2019 ing wekdal dinten menika. Menggah lelampahanipun gelar budaya mrengeti Perti Dusun Lampuk taun 2019 sampun dipunwiti awit saking wau enjang nggih menika kanthi kirab budaya. Kirab budaya sampun dipunwiti wanci tabuh songo saha lumampah wonten sakukuban Dusun Lampuk lan ugi tansah manekung saha manungku puja katur dhumateng sagung para leluhur lan ugi para pendhen wonten ing tlatah Dusun Lampuk. Sasampun menika ugi dipun adani pradaksina utawi mlampah miderek arahipun jarum jam. Nggih menika pinangka pralapita lampah ingkang sae. Pramila kanthi lampah menika mugi-mugi sedaya warga Dusun Lampuk tansah nggadahi ati ingkang leres ingkang sae anggenipun netepi jejibahan wonten ing lelombaning bebrayan ageng. Ewa dene ing sawau disampun diadani nggih menika doa lintas agama. Lan ugi ing sawau ugi sampun kaadanan nggih menika pentas ringgit wajucal siang lan ing wekdal dalu punika dipun tutup kanthi gelaring ringgit wajucal sedalu matas. Pramila saking menika mugi kersa para bapak, para ibu, para kadang sedaya kersa hamirsani gelaring ringgit wajucal ing wekdal dalu punika
ngantos dumugi paripurna. Salajengipun kepareng kula matur bilih kula pinangka suling saking para kadang juru paniti laksana namung lenggono bilih anggenipun hangadani menggah reroncening adicara ing wedal menika tasih kathah kekirangan pramila lumantar kula tansah mawantu-wantu lumutering sih samudra panaksami. Sagung adilenggah ingkang landhep berbudi dharma. Ambo bilih cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Kula pribadi menggono bilih kula namung jejering lare ingkang cubluk ambalilu kotok ing seserpan jokiran ing samukawis. Pramila kathah kita tujuan atur suho kathah cepet jawating basa kula tansah mawantu-wantu lumutering sih samudra panaksami. Ing wasana kepareng kula tutup atur kula kanthi kunjuk sira santi namo buddhaya. Nuwun matur nuwun. Wedal kula kuturaken dhumateng Pambiwara matur nuwun. Tatas titis wijang gamblang terang terwaca atur pambagya harjo Yuwana Basuki saking kadang juru paniti laksana. Tumapak adicara urut 3 nggih Wedhar Sabda. Wedhar Sabda ingkang urut sepisan saking anggota Dewan utawi DPRD Kabupaten Temanggung ingkang badhe dipun salirani dening nyanipun Bapak Margo Susilo Esos. Dumateng ingkang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam, om awet namastu, namo buddhaya. Ingkang kula hormati Angkulya Bapak Bupati Temanggung, Bapak Agus Setiawan. Ingkang kula hormati senior kawula wonten DPRD Kabupaten Temanggung, Bapak Slamet ST, beliau Ketua Komisi C DPRD Kabupaten Temanggung. Nah, kula anggotanipun beliau senior kula. Ingkang kula hormati Bu Camat, dinten menika berturut-turut kita malam ketiga berturut-turut ini kita kepanggil di acara seperti dusun-dusun di Kecamatan Kaloran. Matur nuwun. Beserta beliau ada Pak Sekcam dan tim dari kecamatan. Kalau hormati ugi perwakilan saking Polsek, ugi saking Koramil Kaloran. Yang hormati di dalam Pak Hendrik dengan sekalian sedaya pun. Yang hormati sesepuh, bina sepuh dusun Lamuk, desa Kalimanggis, Bopo Lurah, Bopo Carik, yang diwakili Bopo Carik, sedaya ugi sedaya perangkatipun sedesa Kalimanggis. Puji syukur dalu niki kula panjenengan sedaya saged patepal wonten dusun Lamuk menika kanthi boten wonten alangan sedaya menapa. Dalu niki kula panjenengan sedaya ngawontanaken acara merti dusun. Ngeten nggih. Rangkaian merti dusun dari saking enjang kala wau siang dugi dalu menika acara inti ya menika ringgit lanjutan. Wonten dusun Lamuk menika kula ketiga kalinya berturut-turut alhamdulillah pangestunipun
dusun ini merti dusun undangan ketiga. Tunggal wonten mriki kula nyelempit ing mriku kaping kalih tahun kala wingi ketiga kalinya acara Nun sewu kula menawi bapak-bapak sedaya menawi kapundhut pidato niku mboten patiasa pinter ngeratam basa nggih. Sing penting nderek mangayu bagya ngoten nggih. Hari ini merti dusun kali ini panitianipun saking RT setunggal, RT sekacangan, mungkin paringi lancar sedaya. Mugi-mugi acara dalem iki saged lancar sampeyanipun. Boten sanes kula dan kampung nderek dedonga sareng-sareng. Kanthi terlaksanapun acara merti dusun punika mugi-mugi sedaya warga dusun Isat nuwun sewu kula rehab nggih sedaya dusun Lamuk nyamati wong dalu teng dusun Isat mugi jam kalih ngoten nggih. Mugi-mugi sedaya dusun Lamuk niki paringan sedayapun kesehatan, kebahagiaan, keamanan, ketentreman. Mugi-mugi rezekine diparingi kathah ngoten nggih. Mugi-mugi tandurane, woh-wohane sae sedaya, toyone lancar, aman sedayanipun. Boten kathah bapak-bapak ibu sedaya ingkang kula sampaikan, mugi-mugi lancar sedayanipun. Kirang langkung penyambut kula punika pangapunten ingkang kathah kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam Om Awek Namastu, Namo Buddhaya. Sanggening para lenggah ingkang pantes sinungguh sagunging pakurmatan mekaten wedhar sabda saking yanipun Bapak Margo Susilo Esos. Tumapak wonten ing adicara wedhar sabda ingkang urut kalih inggih menika saking yanipun Bapak Bupati Temanggung ing semangke katerasaken pasrah lumtinanti paraga wayang dumateng Ki Dalang ingkang badhe ngasta pagelaran ringgit wacucal sedalu atas. Dumateng ingkang tuhu kinurmatan nyanipun Bapak Bupati Temanggung, Bapak Agus Setiawan SE. Sasana sabda kawula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Ingkang tansah kula hormati sedherek-sedherek kula Ketua Komisi A DPRD Kabupaten Temanggung Pak Slamet ST, di anggota Komisi C, bilang ini ku C Mas Mas. Oh, oke C, sesama C, pangapunten. Mas Margo Susilo, yang saya hormati Bu Camat, kalau sok bingung, jangan sak jadi di kesel kurang nanti. Makanya wingi aja tak mutasi Pak Slamet, piantun kawaran boten sami pari. Camat nggih kula ampun dugatos lho Pak ngoten niku. Ya Pak Sekcam Kaloran, sedaya jajaran pemerintah Kecamatan Kaloran,
Kepolisian saking TNI boten supe ngantos sakala hormati Pak Sekdes Kalimanggis juga jajaran perangkat RT RW wonten ing dusun Lamuk Desa Kalimanggis, para sepuh pini sepuh ingkang tansah kula hormati Ki Hendri Wicaksono nggih. Hendri Sukoco. Lingane Wicaksono Mbak. Nggih. Heri Sukoco saking Tlatah Sawangan nggih. Sawangan Kabupaten Magelang iki anak buah Mas Brengsek. Nggih. Daya Waranggono ugi rencang-rencang pun rawit sumambah sedaya masyarakat kakung Semawana Putri wonten dusun Lamuk Desa Kalimanggis Kecamatan Kaloran. Mukadimah derek wonten ngajeng kemawon. Ngabaken dalu niki kita sedaya diparingi kesehatan, saged pinanggihan, saged tepangan. Walaupun pun dilantik 8 wulan pas pilkada kula mboten dugi mriki. Bar dilantik nembe sakniki iki mon nek mboten diderek Pak Margot derek mboten dugi mriki. Biasane mung liwat mriku niku. Ning liwate niku kula malang ping Semarang lho, Pak. Lho pikirane ora-ora. Oh, ngerti wae sampeyan. Ya apal nek saya tekan timo barang. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Desa Kalimanggis jatosipun pun boten asing malih kangge kula. Amargi kleresan kula sejatosipun rencangipun Pak Kades jenengan. Di 2007 sesarengan majeng kepala desa dados. 2013 sareng malih dados malih. 2020 nggih sareng malih. Mung kadang Pak Lurah Kalimanggis nek kalih kula sok lali. Kula mboten supe sama sekali karena ketika rumiyin sak bibaripun Mas Ganjar sowan wonten ngarsa jenengan sedaya, Mas Ganjar berpesan, "Tulung Mas Agus sing mirono, kok nek ana apa-apa engko tulung dimek." Ngoten niku. Pramila menek itu tahun 2019 wonten gamelan prunggu mlebet mriki kados nggih, Pak. Nggih. Wah, kapinyang sekali nggih. Nggih. Mesti hubungan kali Pak Kalimanggis terus nggih arahan Mas Margo riyen. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, yang menjadi luar biasa di Kalimanggis pada umumnya adalah kerukunan yang mungkin tidak ada di daerah lain. Kenapa kalau rumiyin Mas Ganjar dugi mriki karena melihat sebetulnya dari jauh dulu yang mana perbedaan keyakinan, perbedaan macam-macam di Kalimanggis itu tidak terjadi sesuatu yang mungkin mengkhawatirkan, malah justru perbedaan itu menjadi satu semangat untuk bisa menjadikan Kalimanggis lebih baik lagi. Pramila zaman semonten saking staf ahli gubernur, Romen Mas Ganjar Kasta Gubernur Kalimanggis dijadikan salah satu percontohan desa Pancasila di Jawa Tengah. Aplaus kami Kalimanggis. Alhamdulillah saestu bangunan ingkang sampun kokoh menika ampun ngantos kikis napa malih kok ambruk. Pertahankan sareng-sareng. Kerukunan kebersamaan itu menjadi penting ketika kita memang mempunyai satu cita-cita yang luhur. Tanpa rasa aman, tanpa rasa nyaman, mestinya kita tidak akan mudah untuk bisa meraih cita-cita atau tidak akan mudah menuju tujuan yang dikehendaki. Menika saged damel contoh di desa-desa yang lain. Kami sudah malih kerukunan mari kita jaga bersama, paling tidak sampai akhir hayat. Dilalah saat ini kalau jadi bupati kepleset Pak, lurah jadi bupati itu lah kepleset. Jadi paling tidak dalam percontohan ketika kula teng pundi-pundi dan kula bisa mengagung-agungkan nama Kalimanggis bergerak seluruh masyarakat di desa Kalimanggis khususnya dusun Lamuk.
panjenengan itu saged kados ngoten iki luar biasa. Bapak Ibu ingkang tasih kula hormati, dinten iki kleresan Merti Dusun Lamuk. Merti Dusun adalah sebuah wujud kesyukuran kita atas berkah barokah semuanya dari Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Dan pastinya wonten Merti Dusun ini ada satu cita-cita doa bersama. Mugi-mugi doanipun panjenengan sedaya dipun ijabah Gusti ingkang Maha Setunggal. Mugi-mugi dijabahi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Nuwun sewu, Allahumma amin. Kula nggih remen macam-macamnya kados wau Mas Margo ngendikake mriki tetep guyub rukun, tetep saged sesarengan, ekonomine saged sangsaya sae majengipun sehingga kita bisa hidup saling menghormati, saling menghargai, karena apapun ekonomi niku kunci. Bapak almarhum Bapak Klorin nanti ngendika, nek nek sae tipis, nek wetenge ngelih niku kadang pikirane sok ngalih jare niku. Lah mugi-mugi padharane jenengan saya mugi-mugi tansah tetep keparingan warak terus. Jompete muga-muga kandel terus. Pastinya kesehatan lahir batin panjang umur kangge jenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang terakhir, ini pengalaman kula dadi bupati. Pengalaman pertama awal kula ya dari zaman sekolah nonton fakultas calon bupati. Pramila saestu kula nyuwun doa restu panjenengan sedaya mugi-mugi kula saged nglampahi napa sing kedah kula lampahi dados bupati. Nggih ugi Pak Slamet, Mas Margo ugi nyuwun pun dongaaken mugi-mugi di pemerintahan Kabupaten Temanggung selalu bisa seiring sejalan mempunyai cita-cita yang sama demi masyarakat yang lebih baik lagi. Nyuwun pangestune nggih Pak Bu nggih. Kula pun dereng mikir sing produk dua barang kok. Iki produk sisi nek 8 sasi ngrasani kaya walah mengeti ya Allah. Pun padane robot, Pak. Wau mangat setengah pitu ngurusi cah cilik-cilik. Ya to awan lantik napa namanya direktur BUMD sonten mikir MBG. Pun mangsul sekedhap doyak Mas Margo dugi mriki. Langi jam 6 acara. Niku nek umpama Pak Dalang ngoten niku bisa wani pun lumayan Pak. Dina ping 6 ping 2 dina 12. Main. Ya luar biasa. Kula nyuwun pangestune bidang malih mugi-mugi kula saged menjalankan amanah ini demi Temanggung yang lebih baik. Temanggung mboten mung kagungane Pak Bupati tok, mung kagungane Pak DPR tok mboten. Temanggung niku kagungane jenengan sedaya. Pramila slogan kula riyen Temanggung untuk semua. Kebesaran kemakmuran Temanggung, ekonomi Temanggung sedaya nek saged mangke kangge sedaya masyarakat Kabupaten Temanggung. Ketika ekonomi pun lancar, pramila menawi badhe nimbali Pak Dalang malih kadose ya ora pati repot. Kula nggih mangke didongake. Nek sampeyan tak promosike dalam Bapak Ibu matur mawon yen kula sing terakhir kula ngaturaken agung panuwun panjenengan sedaya sampun kersa nimbali kula wonten dusun Lamuk. Ya niki bupatine kurang gawean gitu ya. Merti dusun ini tekani. RT monggo panitiane. Tapi luar biasa panitia 1 RT saged ngamontenaken acara kados dalu niki luar biasa dan saya berikan aplaus kangge RT setunggal lho. Nuwun katur mawon kata kalepaten njenengan kita sami-sami. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya. Mas Margo kenalan karo sinjene, Mbak nika anggota dewan jenengan. Mas rasa pisan to? Oh, apa Gun? Iya Gun. Nanti Gun. Sama sih.
kalajengaken adicara pasrah lumeti nampi paraga wayang saking Bapak Bupati dipun dherekaken dipun dampingi Bapak Marga, Bapak Slamet, Ibu Camat Kaloran ugi Bapak Sekretaris Desa ing semangke kalajengaken adicara tedhak sungging citra utawi foto bersama. Ing semangke pasrah lumeti nampi badhe katampi dening Bapak Dalang Ki Hendri Sukoco ingkang mijil saking wewengkon Pakis Magelang. Monggo wekdal sartaipun katuraken Bapak Bupati dipun dherekaken Bapak Slamet, Bapak Margo ugi Ibu Camat Kaloran, Bapak Sekretaris Desa Kalimangis. Sekretaris Desa Kalimangis. Bakal sangat petang berkolaborasi dumateng Bapak Dalang Ki Hendri Sukoco ugi saking seniwati ingkang badhe ngregengaken pagelaran wiwit wanita sedaya atas matur nuwun